Nah iya lah jadi milih lah kenangan ya nek bau lu kono kae dhuwur kono kae karo kono kuwi cor kuwi nek kadang yo ngarep ngono kuwi angel bau nek kaya kene lah mari dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kira bismillah ta, Cok? Oh, kocok. Ora oleh. Wah, udah. Ada khawatir itu tracer aja. Kita bolak-balik kayak tadi malam nih. Siji. Loro. Aku tadi pas jalan. Perlu trik setrek mantep. Wuhui. Mana kalau perlu? Trek cok kalah cok. Jos. Iki lho brodol nang kene. Wis, wis. Lumayan bosku segini. Panas, Songgo. Mantep jos gandos. Lanjut. Panas, Songgo.